Iya dong. Pena. Kok iso ngrasakne pena piye? Sing ora pena sitok. Nyapa? DP-ne kadung entek. Lah kowe apa-apa senengane mok jalu iki dhisik lho. Iya lho ora jalu ya diwurang-wurungne. Iki jan ora pena blas. Opo kowe? Ratu ora sampe melok. Halo. Duh, lah aku ngalih lah terus kowe engko njaluk sapa? Ya mong sing tak nggumuni lan aku merasa sangat sedih dan kecil hati ki sito. Apa ki? Pagelaran ki tak bayangne yo. Saya tahun mesti mundak meriah, megah dan luar biasa. Iya. Akhir-akhir iki aku tanggapan ki jan mungkin cili-cili tok. Lah kok ngono? Malah ndengen ane ki pentase duduk iki amben nang ngarepe campur diesel. Lah saiki kurang piye kowe nyatane ya wis dikek ingging wena. Ya semoga-moga untuk kedepannya suasanane awake dhewe iki suasanane. Suasanane iki adoh ning kene kok. Ah suasine iki wis tegese kahanan. Kahanan iki muga-muga ae semakin aman dan penak kangge pelaku seni ben tetep iso aktivitas. Oh, kowe bangga dadi wong seni to, Dul? Ora isin. Isin dua anak wis gedhe. Alhamdulillah. Saiki bayangno to anak wis gerang gedhe daplok lho. Mosok bapake panggarep dadi tontonane arek cilik-cilik. Berarti kowe wis insaf. Isin sana. Saiki gak melok kesenian lho. Moh prei aku. Jangel. Wis prei. Jarang. Prei. Ya alhamdulillah. Saiki kegiatanmu apa? Ya mung karek ndagel tok aku. Ya aku jenenge padha. Ha piye lah terus ra ngene terus sesuk tuku uas iki dos pundi? Ya wong kuwi megawe to. Megae angel, Nduk. Napa? Saiki bayangno to, ora mekur para pedagang, ora mekur para pegawe. Petaniye saiki bingung. Kok iso bingung? Nandur pari gak tau bati. Nandur waluh ora tau ngunduh. Nandur jagung ora tau untung. Jajali. Sing penak nandur apa to, Dul? Nandur bayi. Elahmu omong ditonton wong ku lho. Lho, terae penak saiki oke-oke contone. Contone saiki apa enek? Wong diceluk mbah. Gak enak ya. Kabeh celuk Pak Wek. Sebabe apa? Mak Wek, Pak Wek bagian momong putu. Ah, semare duwe anak tinggal sing ngomong wong tuwek ngono. Contone sapa? Aku dhewe. Mangkula kowe lek ora gelem ngomong ya ora usah duweni anak. Ha ning ngrasa apa jeneng mangkane iki mau keseimbangan. Heeh. Antarane wong tuwek karo anake sa aku njaluk tulung. Iya. Njaluk tulung. Wong tuwek karo anak kuwi ibarate ayolah mlaku bareng. Lha arepe ning ndi? Piye, Don? Lah kok arep mlaku bareng lho. Tegese dalam hidup seiring bersama iki saling kompak. Oh, ngono. Lah saiki kowe ro dhewe to ning media kaya ngono kuwi. Ning media kuwi. Lah nyapa? Kabar berita video ning media kaya ngono kae. Lho saiki pancen kaya ngono kuwi dol gilani saiki dol. Wong gilani. Sembarangane anak mateni bapak. Nah, enek bapak mateni anak. Terus enek wong tuwek merkosa anak. Enek wong tuwek merkosa anak. Hmm. Enek anak merkosa wong tuwek. Jajali. Mergo akhlak manusia iki saiki semakin menurun. Ketok iki bendina ngibadah. Ning nek kok teko gelar tata lahir batine iki ora padha karo le ngibadah. Kok iso wae to, Dul? Mangkane aku ngomongi bocah-bocah kanca-kancaku iki ngati-ati. Ojo pati-pati wani karo wong tuwek. Nah iki. Walere dosa ping pisane dosa ya kualat. Damis matamu kuwi. Wong bon aku iki tukang ular-ular jenenge Lek Jamis. Oh, maksudnya tukang ular-ular. Oh, cangkeme. Maksudnya aku ngowahi pituduh kaya ngono kuwi ben diwaca karo bocah-bocah. Iya. Contone, saiki bayangno to. Wong tuwa kuwi apa meneh wong wedok. Heeh. Gembol dadi jagate bayi. Suwene sangang nulan 10 desa. Alah. Sangang nulan 10 dina. Sing meteng kowe apa makmu? Ya mak. Lah kok kowe ngeyel? Ya tapi masuk 10 desa ditengne mak to. Lah, sak suwene sak mono kuwi dadi jagate bayi. Mentot-mentot ning ndi-ndi digawa, dimong. Lah, mangkane lek anak bocah sing wani karo wong tuwek aku sangat sedih. Iya. Contone aku mbayangne, Nduk. Aku mbiyen nalika ning jero kandungan. Waktu aku ning jero kandungan iki. Makku mbiyen kan ayu mulus ngono. Mosok tuweke kaya ngene nome ayu, Nduk. Ayu.
jek enom. Enome mbiyen. Lah, kok dilalah waktu mbiyen ki enek wong arepe ngrampok. Iya terus. Lah makku keadaan meteng. Oh terus. Bapakku nyambut gawe. Akhire. Gek emak ki waktu kuwi ki ngene lho. Sik ya, Amit. Amit tak tak golekne conto. Nih, Amit. Ora wedi piye wong aku dhewe ora iku ya wedi ya. Ah, ngene iki lho. Mak ki tinggal megahe bapak ki ning dhuwur lincak ki turu ngene iki pasan. Ngene iki. Ngene iki. Lah ndelalah mak ki lek turu rodok ngene. Pupune mak kan mulus. Wah. Lah ndelalah ki. Lah ndelalah ki rampok. Ya ayaan to dulu. Delalah ki rampok ki teko kono ki. Oh. Maune arepe ngerampok. Apa bondo donya? Oh. Bareng roh emak ngletak ki. Peralian kuwi langsung tergiur karo emak. Akhire muni piye? Lah emak langsung duper kowe. Bareng makmu duper. Duper sampai teko Mbulak Cora Jati wates mbulu. Hmm. Wih, emak ni lho makmu wis mlayu apa rung? Lah ya mbon harus mlayu apa rung? Makmu ning ndi? Makmu turu toh? Turu. Kok duper? Jaranmu kok melayu? Apa kok ngerti? Akhirnya mak tak bisi tak kon melayu. Sik toh. Mak melayu. Kowe kok ngerti lek makmu melayu? Kok ngene jero weteng. Eh, imajinasi seorang bayi kuwi iso nembus karo wong tuwek iki contone nyidam. Nyidam piye? Pengen kecut-kecutan. Mangan. Heeh, pengen mangan enak. Kae jane duduk sing tuwek sing pengen jane bayine kuwi sakek imajinasinya nyetrum. Zaman meteng emakmu tren mbokmu ngomong aku bayiku tren gregetnya lho. Apa ya, piye? Usum salak jaluk rambutan, usum rambutan jaluk nongko, usum nongko jaluk dondong, usum dondong malah jaluk suwale wong deres. Usah aku mbadok suwale wong deres. Ndak, mari ngono mak ki duber. Bang duber. Arep diperkosa. Ah terus. Mlayu ning sengasa wae sampai guling-guling tiba nangin yang galengan kaya guling-guling ini lah aku yang juru ya mumet aku mumet jomblang lah terus aku bingung iki piye ya aku eling nah aku ki anak kudune nulungi karo wong tuwek iya. Mergo wong tuwaku wedok ki paribasane malaikat sing ngaton iya tak pacarane nulungi wong tuwaku piye akhirnya aku terus mak ki bingung anu apa tiba nangin lah delalah ki moro-moro ki aku arep metu to. Bingung liwat endi? Peteng to. Terus arep nyumet lilin mbok bungok-bungok. Lah kok njero peteng nyumet lilin? Lah marek ngono aku bingung metu endi? Kok delalah lho. Jenenge kuasane Gusti Pangeran. Paring dalan. Aku kok moro nyawang ki nek jleret padang. Jelas bulan wi. Pokoke padang. Terus. Apa kene iki? Lah tine diwehi saroh. Bulan iki, jlalet padange bulan. Lah aku bingung, oh iki carane lek ku nulungi makku. Akhire kowe. Lah aku lekas metu. Wah, kurang ajen rampoke. Nyapa? Murmur aku disuwodok tega. Aku bingung. Aku peteng. Lah ya kok tak masih tok tak takoni. Lah tak takoni. Sapa iki? Marang ngono ki meneng ae. Lah terus ora jawab. Ya mekko rumi-umi tok. Ngene. Tak jani ndelok mbek. Heeh. Yeah. Tak takoni ne. Sapa iki? Aku ngono. Lah marang ngono ki lho kanca menenge iki piye carane? Are tak tutuk petil gak enek petil. Oh, akhire tak tutuk watu ra enek watu. Oh, akhire. Aku entuk akal. Oh, bener. Akhire oh iki carane nundung ampre minggat iki. Aku duwe cara. Piye? Tak kukuri. Ono ke mau bunga, wah melayu. Lah aku langsung metu projuk ni. Ini, aku tole. Terus. Kelingan makku. Oh, piye keadaannya makku? Mak, piye mak keadaannya? Makku nyauri. Oke. Aku akhirnya terus melebune aku. Lah urung wayahe lahir kok. Eh tukang son mas, gak enek setrum nganggur. Gak apa? Ya nyetrum cangkemmu lah. Loh, iki lho resok-sorone wong tuwek. Ya wong tuwek ngelahirnya ibaratnya perang cakil. Perang cakil dengkulmu. Perang sabil. Totoan nyawa. Lek ra urip ya mati. Makane ayo berbek. Iki rungokno tenan iki. Iki omongane wong tuwek iki. Tenang. Ora bocah-bocah saiki karena dengan menging demi ke
kesenangannya sendiri kadang dikandani wong tua diabaikan. Ah kuno gitu lah. Lambemu wis ngomong ngono iki karang werung. Werung tau ngalamin duwe anak sing ngono kuwi. Duwe anak ngono kuwi, duwe anak ngono. Contone saiki. Apa? Umpama ngomongi anak. Karo iki antara wong tua karo anak. Lah iki tangga. Iki terus piye iki? Main terus tak jak. Bareng oleh tanggapan dhewe kok aku ora mojak. Lah aku nge-MC manten lho. Ya lek umpama main ngene iki wong loro gak apa-apa. Lah saiki jenenge wong MC manten apa nek kruyukan. Ya kudune piye carane amrek wong loro iso main. Lah wis ora kenek kuwi kok. Kenek kowe kudu kenek. Nek ndindile jenenge MC ya dhewe ndu. Pokoke kudu kenek, wong loro kudu main kabeh. Lah terus bayarane? Ya didung. Apa kenek? Kenek to. Kenek to dicara to. Dicara to, meneng dicara. Tuman to wong MC wong loro. Wong MC manten wong loro ya iso to carane ngene, carane. Penting kan carane to. Lah ya ora kenek kuwi kok. Angel wong treyo kecuali lek bareng-bareng karo kanca ngene iki aku ngejak ra apa-apa. Pranata cara manten wong loro, sing penting kan wong loro megah kabeh. Ngono. Maksude? Wong loro. Dadi nek pranata cara ya wong loro. Iya to. Apa kenek to, Nduk? Kenek-kenek wis to, Cok. Nah, kowe ngomongin dhuwur kene. Kowe meneh. Samono wis, samono. Ngene, lah. Pranata cara wong loro. Tapi apa ya oleh? Oleh. Serono. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Ya, apik to. Sugeng dalu. Pranata cara wong loro tul, carane kowe bagian ngomong. Piye to karo? Sing gange rada ombo. Ora kenek. Nek kowe bagian ngomong, lah aku bagian meragakne. Maksudnya aku bagian ngomong? Heeh, aku bagian meragakne. Terus bayarannya ditemu wong loro. Heeh. Wah, jelas nipis sesuk iki asmu. Tangan mburi. Aku lho ora cakep lho, Nduk. Gak tau kowe menungso apa batang urip kowe iki. Ya sarane saya apa ngono. Wedi. Ngen ngono. Lagi kudu. Ayo. Kira disawang kokono. Kok iso megae kowe padahal wong loro. Ngono. Berarti wong loro padha megaine. Padha cangkemmu lho. Ngomong, aku meragak nek ngomong. Pranata cara manten. Nuwun sewu. Kagem para Bapak tuwin Ibu. Iki lek mau midut kebanteren goblok. Lah nyapa to, Dul? Larang di aja pas pucuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun para rawuh kakung semalam putri ingkang dahat kinurmatan. Ing mriki kula namung dipun sambut wiras kula seklimah kinen ngekralaken sedaya. Pinten-pinten dalu boten dilun. Sedaya panuwunipun bapak ingkang kagungan kersa anggenipun ngawontenaken pinanganten kekalih mugi. Wiwit ing dinten salangke ngantos ing bincang pun ngantos sedaya menika kenging penyakit gedhek. Awak punya nyamuk tul. Aja kukur-kukur. Lah apa? Apa kira-kira pranata cara iki ra oleh gatel? Pranata cara terus bapak kepala desa, Pak camat, Pak bupati kene. Iya. Kelek pidato leh ngukur mosok ngene. Lah piye? Kowe tau tumon Pak bupati moro hadirin ngene iki. Lah kudune piye? Nganggo cara. Carane piye? Carane ngene. Hadirin dan para pirsawan, bapak undangan yang sudah hadir, ngelayas kerasa gatel kena neng lakangan ini. Kami mengaturkan kepada semua hadirin yang sudah datang pada hari ini. Jadi cukup dikeset gini. Ngomong-ngomong. Aja dikukur untuk. Pangapun tadi nggak ada. Pun tadi kalau patan ingkeng buatan kulo sengaja. Nuhun, para sepuh.
para pina sepuh, para aji sepuh ingkang dahat dirubung laler sedaya mawon kula aturi pinarak lenggah monggo dipun sekathahaken dah aran ingkang sampun dipun samataken lan dicawisi kalih kethek-kethek piye ten kono mosok ngutek-ngutek gatel pangapun kene kagatah ingkang boten kula sengaja nuwun sewu para bapak tuwin para ibu sedayanipun monggo ingkang sami dahat wonten kalprantasipun bapak ingkang kredgan mugi-mugi wiwit ing dinten sak mangke sedaya sami pados upil tak botolmu dah aku ngono kuwi aku sampai dalangi manten ngono kuwi gak kleru malah lha nyapa kok penak penak-penak wis penak lung tanyangane dhewe sesuk lha terus aku nemokne sapa wis aku marek nemokne manten kok langsung tak jemput ning ndi Blonjo Genjer ya ra penak kowe arek iki mantene wong Blitar lho Dul. Eh? Blitar iki wong Jawa. Masa wong Blitar? Heeh. Kakunge. Sing kakung. Masa wong Blitar? Blitar. Biasane lek wong teko ado iki lek gak nyawer dagelan isin. Sampe melu. Amarga ngandeng wong e krungu lho kowe. Biasane ngono kuwi ya. Kowe sapa? Kowe sapa? Kepara niki wau nggih satu kanugrahan. Ya. Kula piyambak sowan terus gandung nggih sowan ternyata gandut teng mriki nggih wonten kadang kinasih po. Iya iya iya. Dulur lanang tasih dulur tunggal kandung. Nggih nggih. Ayo munggah rene kan. Kri, fotonan kri ya iki sing diarep-arep mbakmu mau ya iki. Tak takoni. Jenengmu sapa? Menurut gue Pak Pendel gitu ya. Nah, ini acara manten. Gue lihat mas kini ada, jenengmu siapa? Pak Pendel menurut gue apa ya? Jenengmu nguk. Jenengmu nguk. Jeng. Ya? Jeng. Nggih, Nur. Jah. Ya, kok untunge bapake gandhuk ki duwe warisan. Sopo kuwi? Nur. Gandhu. Nur, Jeng. Asem. Waya gandhu muni, Dul. Lah waya tak celuk ndung, Jeng. Wes, aku kadang bingung. Napa? Main neng kene terak inul, neng jajak matmen. Panalintang. Menyapa tau iki? Jalu angin. Enak wes kucing kucing sing jare paman kok jare ngentut aku bayangne kucing nang ngentut no piye aku ya rong tau petuk suara jare paman sing katuk marene kembian nalika makmu jek dadi gandrung kesot ndu gandrung kesot nggih piye makmu kan lempoh mulai bayi aku kan seneng fisik nyawas ora ngono terus hujan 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 kowe tau tumon dramunine jan hujan hujan iya mas bareng neng sanggar petuk gimbal jana lah main neng benculuk yang ono mimin lain asetmu kudu petuk mau gendeng itu marang ono neng terbelang lah kok malah lho lagi kok artis yang terkenal kaya ketemu aku udu sing artis sing nyanyi gini ujum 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 dadana pura cidoras penuh padetan aduh jodoh
ono bodoan, ono bodi, hei, ono edo, hei. Edo untung, tapi aja entet mau. Akor mentul mentul tak. Apa? Sakit bulan buah
lahirna bengi ya dadi pikiran lepas miliati sing karo ya Susu kawan.